kongkon ngadeg. Mas Dewa maturun yang mantu via YouTube. Mugi-mugi dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Dino minggu sing tak tunggu Kowe ngajak ning tawang mangu atiku sucara ono kene aku nunggu kowe tak SMS ngambaresi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu teko ki nang endi to ki jenengan salah alamat Pak. oh ngoten datang mangu teko Karangdawa nggih wajar lah Sherlock kleru nggih wis kleru janjane kowe ning endi gelagatmu saja nyubriyani atiku Basar hae ngene ya, penak tenan tanggapane ado-ado. Nggih, alhamdulillah. Janjane kowe ning ngendi gelagatmu saja nyubriyani
gumun Pak RT ki